Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya keluarga Rismani Sejus. Kalau Mas Panduki hari ini gawe pekete. Pekete kopi pekete ini ditaruh. Disikarnya kopi bareng kayak. Acara apa? Acara minduan jadi nyanten. Kalau ada Mas Pandu, mari tulen nang Pandu. Kilo pengen terima tarub. Salim, apa belanja Mas Pandu? Biasanya belanja Mas Pandu. Iko calon nyantai nih. Salim aja Salim mau nanti. Mak terlalu, mak itu orang mak mak nih. Jangan kantelina, tenang. Oh ya. Alah. Eh, rada apa? Ih, dipandu. Kita calon ngantene iki lho. Ngantene ngwi-ngwi apa lere nggih pikete pikete apa pagi piye Mamo piye perasaane pe menikah Mas pengen tuku truk pengen tuku truk rasane aku kawaan deg-degan ora Halo, hati-hati ya. Cek suwe kok, cek seminggu bos. Ya? Seminggu. Minggu ngarep. Cek iki nopo le? Minggu. Minggu rene. Tanggal 16. Eh, yo yo. Kar seminggu berarti. Iya. Harus dapat gelar seorang suami. KTP-ne wis ber. KTP-ne wis Joko. KTP nya kok terus tulisannya menikah. Dur kayak loro nek wis kok. Ya yo loro iki yo karo ae. Katak cepet. Yang penting kalau sing rewe-rewe ndak kan. Rewe-rewe ning kok. Walah. Apa benar? Gak boleh. Rejane wong mampu ya. Oh. Wong mampu. Mampu. Ya mai bibi sus nguri omahku pemirsa cek minduan ya nek kablongo ara eh nganggo kursi dik rek tak itu tak sing butuh ke tengah nek susune eh nganggo ontol ke ya yo nganggo ontol ya nih Parsi ini Parsi ini ini bagiannya kelihatan ini kalau pulang kalau bereng cekli bisa ini ada musim kawin Sale wis nganone wis bar iki karek diulane ulan besar. Durene iki lho. Wanengen. Iki kenapa, Pak? Sing kawin, Bos. Pak Mai. Duh. Nah, wis kondang. Nganten tenan iki. Lha mang PR por nganten. Tenan po piye? Nganten tenan. Nganten tenan, Rek. Tenan. Nganten ka putra. Kita cap putra. Putra dadi nganten sih. Nganten diri kok. Susuan. Iki berarti semana ulan besar Rodi. Besar. Sapar mulus. Dikak di ibu ini wes kuwi. Wes. Mau loro tau ya? Iya, eh. Ini lho. Mantap.
Iya, salahnya. Aja di satu wae. Susu kuwi etan wi. Jena. Yang blok ae. Yo ajenge kali iki lho. Ngantri sih 2 meneh kuwi. Gedang kutuk. Lek cake gedang kutuk, cake gedang sobo. Sobo. Gak bi gak gue paku iki. Ya katoke gedang susu kok iso. Oh ngantene njlodok. Dadi karek sawi adip iki. Lah mama tuwes dulure mama tuwes. Budak. Kan urutane ngono. Iya, iya. Pisanan tek sapa to? Ya aku sih. Aku Adip putra lagi udah. Mana putra? Mung lewer ngene iki. Heh. Tak cepetak usus. Ya iki jane rene. Ngene. Iya. Karek ngeno ringin iki golek ringin. Ringine ngeno pantuk. Ringine kaya iso apa saiki sane iki? Kaya iki lho. Gone anu. Ngene apa? Ngadi. Ngadi men akeh ringin. Ngadi men. Ringine sane iki. Wes, jos. Piye, Pak? Patang pang apa piro ngono? Patang pang cilik-cilik kuwi lho, nyebut cilik. Heeh. Ngene boleh. Delo ringin. Sawet ning ngene iki. Lah, sawet pang. Sawet. Sawet tak dengar kok. Wis kayak kedurun, dikek ndur pun ndi? Iki patang cilik. Mun cilik sedek.
Ilai-ilai pin apa ya, Pak? Tiga iringin. Oh. Pin adem. Sore tak ra. Padha no ngono lho, kulon. Estetí. Potong rambut tuh.
Iya, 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 pendengar. Kalau Mbak mau apa yang ngirim-ngirim mantap. Mobil kok ini diparani tapi gak betul. Iya, lah buka lah bestine kok. Siapa? Sama yang aneh. Bestine apa yang cara jalan? Bestine apa cara jalan ini belum bahas? Nah, ayo, anu, Mbah kene, Mbah. Ora krungu kene, Dok. Katene bojong ne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Orang bagus. Senang tak sih anak cilik siapa? Kita baca sarapan. Senang dulu. Green. Pak Green. Ya, baca sarapan. Bangun. Kita baca sarapan. Wara-wara. Sarapan. Yang dia sarapan maksudnya. Senang dulu. Wara sambelnya kondi. Ya, nanti ini leher mending ngono nyambel ngono. Nah, nanti mau sih kayak. Nah, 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 coba aku. Pokoknya ngabuk. Ini ngabuk. Nah, jarani awan-awan kote. Tak wak ini tok apa ring ini. Nah, sing bawa isu di ngono nang bapak. Mbak saya ini kan ngombah. Ya ora koyo ngono isu. Santong. Kira-kira jam santong paling setengah 10. Langsung kan. Ngebut, pakai but. Favorit. Mungkin tak ada. I DP siji. Ambil mangguin. Ayah. Orang maksudnya kan yang dia ngetrembang. Mbah Buyut iki jenang. Iki berkatnya siji, mbahmu siji. Selesai acara ini.